para kawulan njenipun badhe nyepeng. Nek wonten bab ingkang gandel wonten bab ingkang gundil. Jare malinge kala wau wujudipun jebles kaliyan Antasena. Aku mung nyolong ning Mabukara, nyolong putrane Paman Arjuna. Nggih, nek iki jebles jare. Mila nggih ngresiki asma jenengan sajroning wayangan sampeyan kudu jajar desa golek malih kala. Niki sampeyan ewuh gedhe tenan, sampeyan repot tenan. Mergo ora ngurusi karo putramu manten loro, ning ngurusi wong lanang lan kaliyan ngurusi gerahipun Ratu Ndorowati. Ngene bae. Besok dina tinemtu Raden Arjuna kagungan karsa mantu. Ing dina Minggu kliwat Ratu Ndorowati boyongan marang Manahilan. Mengko rampunge wayangan coba menjusadani karo kisah Doke Sawa boten gawe. Kanyawani gumantining mangsa dirasani wanci. Yakti mangki ing Madura. Tetep dijempol bawaning dalu tamono damoe kaumaku ingkang kadua mung tangluku ingkang mawa Prabowo Sumuwu seblak ing langit biru. Ora mokal dadi panuntun kiblat ing wektu. Kawulyan saka Borowo Siniwa Paglar kang taranggono wis sumewa mesem araku ning dalu kawis tinggal pinasiko. Sinondro panyaya kaya kenyok remaja kanggo ndungkap jagating asmara. Mabuka kang sprintang wuluh
sinambung gemak tarung banyak anggem kabinesan Joko belek mermelek Joko kuwo pentara nemu Prabowo angger-angger ngamblak kiblat ngelintang bimo sekti kapong birowo kadya sang jiko ing alagya